Nggih. Anyar klambine mami. Lek wonge pancet. Ya jelas. Aku tak ubengi sik ngene. Suwi men tabuhan katene entek. Gak munggah-munggah ngesakno panjake. Ya aku mau keliru. Lah keliru apa? Mlebu rono. Tasakno panggung kene tipake sapi gede. Terus marang ngono sampean dibengahi. Langsung dikanani sapi nih. Piye? Kono lho, Jer. Sugeng dalu. Nggih, saderengipun dalem aturaken sugeng dalu kagem para tamu undangan. Ugi Bapak Kapolsek ingkang rawuh ing dalu menika. Ugi matur sembah nuwun sanget dalem aturaken kagem Bapak Saiful Hajah kalian Ibu. Ugi mboten supe ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mek sing salam kono sing jawab mek wong telu, bolo-bolo muda. Paling ya bolo Kutran Jatim kuwi. Siji mek Mami Okta sing salam. Sapa ae? Oh, kene sampe kelubuk jawab. Klobok iku ndi Mi? Kono lho. Iki sing ngerti ngguyu. Carek nggih, carek. Nggih. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Gak kompak ditanggapno ludruk larang-larang kok kare ngomong nggih ae gak banter. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Amin. Selamat kemantene. Amin. Selamat sing rawuh. Amin. Ugi senimane. Amin. Ngataraken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Le. Kalau seneni apa? Miki gak tepak iki apa? Sing apik to Mi, sing apik. Ngataraken sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya matur sembah nuwun. Minangka pasugatan menika nggih Bedayan Sekarsari. Nggih. Badhe sesarengan all artis seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih, ning saderengipun Mami. Nggih. Ngaturaken sembah nuwun sanget kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika.
Nggih, saking Sabu Sobo Punden. Sugeng Matur dalu. sembah nuwun. Rawipun ugi saking Trans Jatim. Sugeng Wong dalu. ganteng-ganteng matur sembah nuwun. Ugi saking Mas Pompom sekeluarga Mbak Fida. Cerakane warkop Mbak Vida. Warkop 3G. Apa Didi? Saking Balung Panggang. Sugeng dalu. Minggiro. Apa Didik Sugeng Dalu. Sembah nuwun nggih, Pak. Saking Bunga Trate nggih, Mak. Nggih. Bunga apa, Bang? Bahan apa, Bang? Lali aku, Bang. Hah? Bunga Ria. Tak kira bunga waria. Nah, Bunga waria wae. ugi konjo saking keluarga dalam Setro yuk. Nggih. Apa Tim Roni? Kopior Setro Nggih. matur sembah Apa nuwun. Roni apa Jarwo sampun Nggih. mirsani ten YouTube. Nggih, oke matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan Mami yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Wonten napa mawon ten Budi Wijaya yuk. Wonten cerita-cerita humor. Ugi wonten yang terbaru campur sari. Campur sari. Deliwung anti galau. Ambek ludrukan rek. Nggih, ludrukan niki engkang enggal napa niki Mas Jono kula nggih mbok supe kok Mas. Nggih, niki enggal Mami. Napa? Kiai Gongso Taruna Karuna Wijaya yang Wis. terbaru pokoknya. Wis, gamelan Niki enten niki anyar. TV ini gawedem. Iki awakku sing gedhe mbek sampean tambah gak ketok cilik, tambah ketok gawedhe. Ngono yuk. Yang terbaru. Nggih, yang terbaru. Juga ada Gondol TV. Gondol Ceritanya TV. tentang seniman Jawa Timur. Nggih. Yuk. Nggih. Bengkak ketelarung Tete larung. anggrem. Langsung kemawon sesarengan duo gak jelas bedayan Sekar sekar Sari. Semonggo. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Sepinale matur sembah nuwun suwane para tamu, para warga tamu undangan ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Donga kula katuri jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Atur kaya dumateng kemantene kekalih. Semoga menjadi keluarga yang sakinah Mawadah warohmah. Amin. Nggih. Langsung kemawon Mami nggih. Abah Jarwo ndaweli. Kak ketok aku tak jangan ndelok liwat streaming rek. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya Ning. Situke gorong teko. Kosek iki anyar aku garuh jenenge. Ning Dias kalian Ning. Ning Neno Febrian. Ora ro jenenge kok oh promo. Kok piye? Sapa? Sama niki nguruki keliru. Anyar. Mulat tuku kampar ning Surabaya pancene tim kopior jos lan istimewa yuk jos Nek nang Jombang mampir sengon lemang kena akeh wadine ben
Nggih. Perdana iki anyar ae. Apa sayang? Ning Kiki Amelia Ayo rene. dan Ning Rani Asmara. Si cantik jelita Ning Kiki Amelia dan Ning Rani Asmara. Anyar. Anyar. Akeh sing anyar pokoke. Neng Semarang mampir kos-kosan, kadang saya dianggep koncoan. Pelasteri dibuntel kodong, sing ditresnani duweke wong. Sabaripun Mbak Rani kali Mbak Amel. Rani kali Ning Amel. Langsung ge mawon. Nggih, sing kagungan Gunung Cupak. Cupak ya nek gunungnya apa ora ya kan? Lawas, lawas. Sing duwe semerbaksem. Oh. Ning Sanana. Disco dan Ning Marsha Aulia. Iya. Anak wedok Marsha kali Mbak Sanana. Sampun temriki langsung dilajengaken. Pelantun tembang-tembang manis Jawa Ning Nyantika Dimasari dan Ning Nursita Sari. Nggih. Oh Nur Cahaya Ilahi. Anyar. Manis Jawa Timur Ning Nyantika Dimasari dan Ning Nursita Fadila. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Abang biru sing merah muda aja diganggu sing wis rumah tangga. Yes. Sing anyar-anyar aja sebelah kono bahaya ana jaminan. Dilajengaken sabaripun Mbak Nur Cahaya Ilahi kali Mbak Yantika. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong. Hor King Jombang.
iki rek. Anyar. Anyar. Yuk. Hae. Hae, hae. Oh ya, oh ya. Yuk. Nggih. Koreki Jombang sampun. Dilajengaken. Pengreman asli Budi Wijaya ning Reni Ananta ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu. Sabaripun Mbak Titin, Mbak Susan kali anakku Endang Rokaya. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Rizky dan ning Vikum Sukrisna. Mbak Vikum, Mbak Yuni kali Mbak Rizky sampun. Monggo Ibu ingat dilajengaken Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu
Ning Endang Sukendut dalam sinetron Kejamnya ibu kandung. Ning Sartini dalam sinetron CEO. Cintanya disia-siakan berantem. sinetron terbaru nih. Apik nggure tantang gedung oek. Senior-seniornya Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Manto Pelamongan, Ning Mary Sudayat, saking Mojosari. Ning Erma Arifin, Tuan rumah wong Jombang rek. Tonggo Dewe. Tangga dhewe. Jangan soto, jangan rawon, jangan nasi kurang siji sop. Oh ya, jos kantang gendong sedot. Iso sedote mantep. Lancang kok ika iku ya. Nggih. Sepina wali matur sembah nuwun suwane para warga katur njenengan sami nggih menika sesarengan all artis saking keluarga dalem Seniwati Budi Wijaya. Nggih. Yuk. Nggih, Mami. Langsung blender ngiwoh ngiri. Langsung dipun aturi campur sari sesarengan Budi Wijaya. Masih bersama Ndelewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang. Pak Pung, kok meneng ae rek? Panggelingan sampean. Tuhan Tuhan di arah
Jogete yang tertib, jogete yang tertib. Panuan Om Jarwo. Tembang Kulu Pedhot sampun kapireng temriki. Nggih. Semanun Mas Ase. Spesial Rehana request abadi. Awas awas awas. Rehana Rehana lariku damelan duni teyo duni mansan ali senanggal selesai. Rehana Rehana lariku kita mana kadung lamure jalan yoko yoda marga. Aduh Rehana
Satu, dua, tiga. Aduh, aduh. Garis sing kuyang, omongnya halus domenan, bandane bisa kemutan. Duwe bojo kodongan, jalo apa ya bagane. Saking Bliambiangan Banyuwangi sampun kapireng semanapun cak jamian. Lukaku di hati, kau rasa luka yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Ladrok-ladrok Budi Wijaya Mas Asoy. Percuma saja kau datang lagi. Hati ini terlanjur benci. Biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Terlalu parah kau menyakiti
sedalam apa cintaku ini sanggup ku bunuh mati takkan ku ampuni pengkhianatmu kasih tanpa seizin malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Saking Trans Jatim Sugeng Dalu Sebangun Trans Jatim. Loh, ini loh. Loh. Ayo pisan kas. Trajati. Jatim. Jos pokoknya. Ayo Mas Trans Jatim. Yeay. Ayo. Cuma saja kau datang lagi. Hati ini terlanjur benci. Biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Keluarga besar Trans Jatim. Jos pokoknya. Terlalu parah kau menyakiti. Aku sudah tak sudi lagi. Sedalam apa cintaku ini sanggup ku bunuh mati. Takkan ku ampuni pengkhianatmu kasih tanpa seizin malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Catatan noda dosamu di hati. Goresan luka yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Air bunga ini tak mampu mencuci. Ya. Trans Jatim. Kutang Jombang arane Jawa Timur tratae uga disebut kutha beriman. Bersih namun dadi nyatane kutha
bangunan pancen maju kutha kabu pancen Jombang. Nggih menika kala wau pasugatan bedayan Sekar Sari kang dilajengaken keluarga Seniwati saking keluarga Telong Ludruk Budi Wijaya. Yo yo, Nggih, Mami. ana woro-woro no info. Nggih, jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Alus. Serain suka kuciling lan waspada bejo-bejane wong lali bejo sing eling ngamung rasa nggih among wektu jumbo kalikan wektu dalu. Kula Mami Oktaser limrinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.